iki wayangan suwe lho iki mau. Ah iya wis, wayangan suwe. Iki sing ngendang Mr. Bean nek ngendangi selawatan ku tangane mriti iki kabeh. Iya. Sane alus nanti kane kapindo mulya akan ing wong tuane rontok kabeh yo yo ngapane dosane gogrok mas dijolke kaya ngene iki bae mal weh. Sing omah, engko kimpul piye engko? Mati garing entuk kaya ngene aku. Malah melu lungguh. Didhawuhi Mas Dan. Sampeyan sing marahi kok. Nemu kowe pas lagi ampyar ampyare. Wah. Yo, iki lagune sampeyan to? Ha yo kowe ora dengeru kok piye apa piye? Ora sah, saiki dadi siji, tetep dadi siji wae. Yo ora dadi siji ra. Ora ra iso. Di sana. Ngopo ngene-ngene iki? Ngopo to? Lah engko nembang kok mah ngene-ngene iki. Kempet sih sampeyan ngono kuwi. Eh, di pers. Au. Ora gampang wong bojo. Kudu bisa. Sang saya dalu nararas adyara kang lintang kumadhap titi sunya madya atri lumrang kandhaning pos beto hong kareng jwaning budyaniro kareng jwaning budyaniro sang dwijawara ambruk ngangak lir swaraning matu pranta manungsung sarining kembang sireping sang jiwang arko kumanto sing dalu suruning ratri dereng wonten ing kacarita amung sang jiwang ratangga pati jedhol saking berang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung marang ingkang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing ngamantian dewasane no wauku kawususa wancine wis nganjik goro-goro alun di langit membang pesoyan manu pamaneka lintang surya kusuma yana sumakmur sa
ruwet. Mandana manut Syekh Salin. Iya. Yo, dandane kal. Iya. Ayo. Mau koncone awake dhewe ana sing nyusul. Siapa wei? Mas Sulis. Terus. Terus Mas Indra. Indra Bekti. Tu. Indra rongkap ke lo. Terus Mas siapa? Wei mesti kenal. Lo kok kenal? Lenggananmu. Siapa wei? Sindan Pak. Tu. Siapa? Mas Ros. Atelek. Wah. Akan nak le ngancani kowe ning Kebumen. Ora. Mobil aku dadi kena sial. Roperku dadi kentekan bensin. Ayo wingi sakile kaya ngono ora. Wi, mangane aja sok melu-melu nek kancamu kaya ngono kuwi rasane sok melu-melu. Asin sopir kaya aku le. Asik ayo. Aku lak gur nuruti omongane galo. Iya. Omongane omongane galo apa? Mbok omong saru wae. Oh iya. Ayo saiki to tembangan nglipur para warga masyarakat. Mengiki esuk. Esuk iki. Ya. Awak dhewe. Gara-gara ya reng. Gara-gara. Iya truk, bukan di sini. Cakepannya sakar pulu reng. Sakar murah apa-apa. Cakepannya semua rondono, nanggu sini murah apa-apa. Samu selunggo pra. Sepira, sepira harapan ora. Samu selunggo pra. Gono. Ayo kowe kuwi kok malah ora. Sing bener tro sadok lho ora. Coba contonono. Iya. Nulat ayaku. Wah, seliring. Kuwi neng barang-barang to kok ora. Tama. La ilaha illallah. Aku tadi kok sitah. Wis iman ibu-ibu arang ngono ya, Reng. Ya. Ora sang nganggo sinom ding. Ya sakarepmu. Ha kok molak-malik piye to ora konsisten. Ayo penene. Ya. Nyeng nyeng no no no. Ya. Ora sang nganggo simon-simon barang. Nyeng nyeng. Nyeng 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 no no no. Semono ora. Anek kaya semono mau tetep elok. Ayo Simon, Sinom. Apa sitane iki mau ana sing ngresake podhang kuning karo sriyune? Oh iya. Oh, sing kendang ganti tangan. Ya.
ganti tangan. Ya ganti uang ngono lho. Oh iya. Saya Mbah Sayok. Iya. Arep nembang apa? Sri Huning. Iya. Monggo ibu-ibu arang gonten. Ya sapa sing? Ya kowe mau sing urung maju aku reti mega kok. Oh iya. Ya kan maju. Iya. Iya. Seperti kanca-kanca. Iya. Nggih, alhamdulillah sae. Heeh. Nggih ngaturaken sugeng enjang nggih kagem warga masyarakat. Pundi Mas? Ampuh. Anu tampir kulon. Nggih, tampir kulon mriki. Nggih ngaturaken sugeng enjang ugi kagem Mas Dayusop. Ora ana Mas Bagong. Halo. Iya, Mas Bagong. Lha kok ngatur kene ning Mas Dok? Oh ya wis, matur. Matur nuwun. Nggih. Saurana dhewe. Ha iya. Nggih, niki wae wonten pamundutan ugi, Mas. Iki wis transfer ket kapan kae lurung dipinangkani. Apa? Selawatan kok niki. Oh ya wis, heeh. Wis tak salin iki wae. Kowe minggat to, ya. Anu ta, alamat anak soleh to? Nggih. Ya wis. Iki wayangan suwe lho iki mau. Ah iya wis, wayangan suwe. Iki sing ngendang Mr. Bean nek ngendangi selawatan ku tangane mriti iki kabeh. Iya. Iya kan. Monggo Mas Rani makili sedilit Mas Rani. Iya. Bali meneh no Mas. Ah iya ora apa-apa. Aku ki sing arep minangkan iki ki ya delok-delok sing ngasta kendang sapa, kadang Mas Moko, kadang menyane Mas Mantri, anak okay. Orang Mas Roni urung apal. Iya. Nggih nyuwun ngapunten wong pamundutane pun 3 kali pertemuan lak dereng dipinangkani. Heeh. Aku dhewe ya rumang. Iya. Soale wis TFJ. Oh, TF kok nang nggon ramu. Ya tapi kan tanggung jawab ta ya. Iya. Kok ngono isih arep tok anu. Jaluk. Heeh, ngono. Sunen tuku seblak. Nggo nebahi amben. Alamat. Wodhur ta, menyura ta? Iya. Oh, arep ngepreng kowe. Alamat anak soleh iku papat. Pak dene anut ing syariat. Nah wis gek kroncong wae kendangane kroncong. Wis kruku kuwi kok. Kang dihen lisane alus ngendikane kapindho mulya akan ing wong tuane. Bye.
Tanya apa lah?
matur sembah nuwun sampun ngatur Pak Tardi. Nggih. Sampun Mas Yusuf. Hah? Sampun. Oh iya. Iya. Kowe ngangel ngene. Napa? Iya. Kowe engko nek ngantuk dengklak-dengklak bedil kok kene. Oh ya ora ngantukno wong nyawang kok. Iya. Aril kok nek dengklak-dengkluk ngantuk ah bedil yo an. Iya. Bedil sing sisih tengen. Engko dajal. Munculnya dari mana? Karang Mojo. Apa? Dajal mau. Ayo kok neko-neko. Iku ana request. Apa? Gandeng wis lunas. Apa? Aku disawer jarum black. Weh, sapa, sapa? Saudara kita yang hari ini sedang menjalankan acaranya. Weh, ya dongake muga-muga lancar iki bakale dadi dukuh rengkro. Apa iya? Heeh. Sapa tatono? Mas Glondong. Weh. Klimen. Heeh, Mas Klimen bengi iki lamaran. Wo ngono. Heeh. Lamaran nanti puno ya ijik sida. Serang genang. Iya ora apa-apa. Didongake lancar. Heeh. Ya, ki mau request lagu. Apa? Dadi ati. Oh ya. Sapa sing teko nembang? Mbak Anggi, Mbak Anggi. Oh ya. Mbak Anggi orang-orang. Ya, netes banyune mata, wong tulus balane Yanto. Ya, mangga Mbak Anggi. Langsung mawon Mbak Anggi. Ya. Nun, nek teseh saged ngadeg nggih ngadeg. Ya. Pripun niku maksudnya? Lah pripun? Ya. Ngadeg mboten. Heeh, nah, ngadeg wae. Ya. Merahino semu panggenan. Sugeng Enjang Mbak Anggi. Sugeng Enjang Mas. Ya, ini dari Allah request iki saka saudara Sinta. Kita Mas Klimen. Oh, saking ya. Mas Klimen. Ndongake muga-muga ya apa ta apa lah pun. Iya. Mugi-mugi lancar dumugi hari-ha. Hari J ngono. Hari J. Iya. Mugi-mugi diparing lancar. Amin. Ya. Samu barangipun. Langsung nggih niki. Langsung mawon. Ya. Monggo Mas Mako. Ya. Gali sing kaya ngapa wong atine lakon sepene anggar nyandro wakasane malah bangun trasno.
Ayo, sing merem sapa iki? Mas Haril. Mas jupuk Setiaki ya. Rena wangi hati mati. Diam. Iya, Pak Gawake sing asli ya. Iya. Kan arep Via kok rata wakur to. Ayo saiki nembang karo Mbak Via. Iya. Sugeng enjing Mas Da. Waduh, sugeng enjing. Kali sinten? Kentrone kowe. Bacok sisan. Lho kok ngono to? Mosi aku. Eh, ayo ngatek. Ayo ngatek. Ayo Mbak Putih. Kempet sisan. Eh, ra ngece. Ayo. Ayo ngatek. Kowe mau bar ngarit ta kowe mau? Ngatek sih. Bandur. Jan dhek iki perhatian ana ra-ra kuwi pancen embuh iki. Yo. Rontok kabeh yo. Ngapane? Oh. Dosane gogrok, Mas. Dijolke kaya ngene iki wae malah. Weh.
sing omah engko kimpul piye engko? Mati garing entuk kaya ngene aku. Malah melu lungguh. Didhawuhi Mas Dan. Lah sampean sing marahi kok. Ngarep nembang apa? Lagu dangdut wae. Derek. mumetke anu. Ngomong. Kemistrine iki dibangun. Piye? Istrine nang omah. Rasa istri. Rungokno. Kemistri. Kang Mas. Ni Mas we ge apa piye? Oh iya. Rungokno ni Mas. Ngeneku kalah. Wis aku ora apal tenanan wae. Iya. Ora sah, saiki dadi siji, tetep dadi siji wae. Ya ora dadi siji. Ora ra iso. Di sana. Ngopo ngene-ngene iki? Ngopo to? Lah wong kok nembang omah ngene-ngene iki. Kempet sih sampeyan ngono kuwi. Eh, dipersani para rawuh. Lah kowe sing marahi kok. Wis lenggah para. Nggih, Pak Lurah. Pak sopan. Nek nembang mboten nggih, Pak nggih. Ora jerembenake bros. Brosmu ki ra apa-apa tetep ning kono. Ayo, anu wae. Ora apa-apa ya Mas kimpul sedelet. Iki fixnya apa lagune Mas? Nemu sih, nemu niki. Heeh. Wah, wegah kula. Kowe iki ngono banget to karo aku iki. Sing ditemu ge apane nek kaya ngene iki coba. Heh. Ya aja nyepelekke ngene-ngene kok ya nek sing kena dikalapke ra ketang siji, sithik-sithik. Suwantene sae. Ha iya. Nek yo iki. Perkara liyane. Nek kon ngenyang tukon apa kok to, jualan. Pol. Bakul brambang kok ngene-ngene iki. Rego 50 dadi rego 3000 ya niki. Nek kuwi edan kuwi rego 50 kok dadi 3000 iki ora. Saka nganti. Nemu kowe. Mas lagi ambyar-ambyar. Wah. Yo, ini lagune sampean to? Ha ya kowe urung ngrungokne apa piye? Saya belum update nemu. Saya belum nemu orang. Yo yo. Dumes iki lagune sing kepiye? Cemburune kudu sapa-sapane. Kaya lagi wingi ngono kae. Apa kowe melu wae wis ayo. Kowe ngerti lagu kok kowe? Heeh, wis gak ora, wayahe di sana. Karo Budhe Yanti ya. Kowe ora ngerti lagune nglakone lagi kuwi. Ya yo. Kayo. Ayo monggo Mbak Yanti. Kek apa digawe cakepane iku lho. Yo yo wong telu. Ayo ayo ayo. Iki dawuhe rampunge jam 4 dadi gara-garane santai. Ayo ayo. Ayo gek wis. Ayo mbangane kok gambir sawit. Ngono. Olah, gambir sawit kok. Kowe lah ya kuat to ngayahi loro. Ayo kuat iki ki ewon e. Aku wis ngombe Super Tetra. Ya kene sampean tengah nek kuat. Heeh. Oh, pi. Hei, cemburu. Kae ngopo kok kae iki? Mosok aku adi Smackdown. Wah, tembak to. Dalangnya saya ini ditembak lho. Hati-hati ya yang sudah ngantuk kuwi. Kimpul kak. Kuwi ini jejerung rambung turu. Kapan? Malah re. Pak Lurah mersani lho Pak Lurah. Iya. Kalau tak liku mawon ya Pak Lurah. Wah boten sih bobo ki sampean. Aku ndek buktine lho Mas. Wis gek moro gek do padu aku tak. Ayo ayo. Iki ki arep ngrungokke wong nembang ora ngrungokke wong padu. Nek padu kok ning bis wae. Ayo lagune dump apa Gumpes. Gumpes, yes, yo. Sing sepuh sih. Mas Moko maju, mau wis konangan ngene iki. Kowe langsung sing wedok, astagfirullahalazim, ya Allah, astagfirullahalazim. Yo, langsung di medle. Ayo ayo, ayo lepul. Medle piye ta? Medle iki apa? Ayo tumpas. Sangan anu ne. Bedel apa? Yo. Ayo. Salah di bedel dalange kek yo. Ayo Pak Jambes. Weh, ublaku tak ublaku. Tak. Ayo main didremungi Kadir. Yo. Wosek main iki sih. Pacar singkat
nani dikeninggal golek liyane. Kamu tadi tompo ngobati hati sing loro. Aku ikhlas mampu. Ya, masih bersama Hansor larannya Indonesia. Nanti tua. Indonesia sudah dikasih ini tadi ora iso dadi apa to nemu masalah ketemu nemu matur nuwun nggih nemu iki via kuwi nemu apa awake nemu wega aku nek nemu kok ngene iki uga oh ya oh lemu to ora apa-apa malah ayo Supre ayo lah iki pokoke ayo penggemare seperti ya duduk terang aku nganti apa lo ya artisnya Indonesia Artik Enzia kalau aku lanjut Mimi aku weh aku jalo dirape di ora lho dikapake yo tok ora apa-apa dinyanyekke sugeng enjang mbak nika selamat pagi ya simak lagi ya aku melek kok oh iya ngono nek turu wak bedil kok ndak ditembak tak kokange sih go ngaturke napa Mbak Yu ngaturnya apa manut kilo kilo sing cari apa kilo
Untuk wedoan. Oh iya. Aku mboke. Wah, wae lah kapien ngono nek mboke ngono. Kuwi anake. Aku nek anak semene iki entek kecitan aja. Wae. Kecitan ya. Member shop. Yo. Neng no neng neng no no neng. Bawa sik no bawa sik baleni po. Mboke. Oh baleni. Mboke. Saya percaya aku dibedili. Aku njaluk. Adi. Apa? Ara beke. Kaya ulur cedung. Karo wedhus, karo opo le nari iki karo opo? Lah piye? Karo sapa? Oh, karo sapa? Karo debok. Lah kowe sok karo opo-opo kok? Pitik. Dole. Sing banding. Ononya. Bagus ya kita. Yo, Ansor Laras. Thank you.
Keperanan wah ape panik sing do keperan kena godo iya ayo lak kena godo kena kena godone Setiaki iya heeh iki sampun ngatur arep lagu dangdut wae apa piye nderek kula niko dipun medle kados kala wingi langkung sae Mas. Oh iya. Langsung booming mengke. Karo Mbak Yoga. Oh iya. Niki mau nyebut banget kok mau. Nggih, menika anu danyangipun mriki. Kok danyange kene. Piye to kok njur ngono? Pak Moko ding. Pak Moko sing daleme mriki. Katuran tindak mriki. Mangga Mbak Yoga. Ayo. Ayo Cak. Ayo Cak. Yo. Ya, masih bersama artisnya Anton Laras. Yo. Dulu malu. Terima kasih. Makasih, makasih. Kang Ijang. Ini apa tadi? Ya pokoke kayak sirkus malah. Enggak. Nggih, anu to Mbak, jumbo kalian pawakanipun. Ya, manut. Ngaturaken. Napa? Kena godo. Napa keperanan? Napa di medley? Medley ra apa-apa. Saking ya ngono kira. Apa? Lah apa senjatane Begawan Durna ngono. Keperanan Solo Bambang Wan iku mengke medun yang kena godo, medun Taman Juruk, medun Lali Janjine, medun Ninggalkan Tresnan, terus Cundo Manik. Tunjungan iku gongji kabeh pas. Ayo Cundo Manik apa jenenge? Cunda Manik. Ayo Cundo Manik kuwi. Iya. Cundo Manik iki piye? Wah. Wong tua-tua iki kon ngapalke lagu saiki aku ora apal aku. Ha iya. Kuwi apike bareng-bareng. Ha iya. Betul. Bareng-bareng ngono ki lho. Heeh, wis ning karo Linggo. Iya. Hah? Ya wis. Kembali
kabidatnya? Ya ora kap, iki meng karo linggo iki men ngadeg. Oh iya. Yo. Ayo, Pol. Ya. Ayo. Apa-apa kono? Saka kena godho sik kena, saka keperangan sik. Cundo manik kena. Saka cundo manik kena padha ae kowe. Oh, gelandang cundo manik. Kentas mana gembol. Yo. Batang datar rasa hatiku pada kau kamarmu tanah singku turmu layangku yo Oh,
Seko sorot suwuk kersane ngalah. Ah iya. Terima kasih. Sampun menika matur nuwun Mbak Yuga. Matur nuwun Mas Dang. Ah matur nuwun. Ya. Ayo nang tunjung. Ya. Terus keng kok bengi. Ya. Slendro Ndara. Ya. Tunjung pangrate kobong kobong tetetetem rapa langing ratri Yogyaniro kang poro prajurit lamun bisa samyo angu lato katingune caritane kandele rosang prapu sosro peweng mas mati dan pate suhu
Wondo Pelabuhan Nipun Ten kinelung tri prakara guna kaya puraning kang denan tapi nuhoni trah utama